Oh alah, awak duduk ndak di bojo. Bojo mati kira-kira wesane 3 tahun mari sewune. Ngono ndak kirim surat, enak apa ndak di kuburan. Ninggali anak situk jenenge Tomo, bendino keluyuran ndak tau nulungi pegawane wong tuwek. Iki nak rondo cak. Oh iya. Anakku tidak gelem ya. Ya apa rek, dikongon ngaji jarene wegah. Dikong sekolah wis akeh sing dadi guru. Repot Tomo iki. Wedi kelurus sawungan aku. Arek yamene ndak teko-teko. Wo. Teko-tekane. Waduh. Tekon dia le. Mik. Boleh kursi. Lah iya, kursi me papa disele sing duwe gawe le. Apa kamu itu kan dia ini? Dolan kok. Ojo dolan tok. Pegawainya orang tua itu dipikir diburi. Lo katanya ndak ya apa pak barang sampean ngomal ngomel aja. Apa ceritaku ta? Ini nih. Timbang awakmu keluyuran sing tanpa tujuan. Kon rabi wae. Loh. Kok aku sing kon rabi sih pak? Ya apa? Ndak keliru ah. Ya ndak keliru. Yo sampean rabi dhisik lho ngono Pak. Aku sik golek-golek ngono lho Pak, golek pandangan Pak. Wah, nek dikon wong tuwek rabi ku ngene lho lek nek awakmu rabi ya, aku melu awakmu. Ngono. Lho yo ndak enak Pak, saiki lho jamane lho ndak jodoh-jodohan ku Pak, ndak ono. Golek dhewe Pak saiki. Wah repot arek nom saiki. Rabi ndek golek wong tuwek gak gelem. Lho yo opo jamane iki 2000 piro saiki ya Pak? Kok sik kuno ae tok. Ya ndak ngono le. Soale nek wong tuwek sing ngongkon iki ndak kira wong tuwek kate njerumusno anak pasti golekno sing enak. Sampeyan ndak dhisik wae, Pak. Awakmu ae le. Aduh. Aku sik kate golek ae wis. Sampeyan dhisik rabi. Nek aku rabi ndak usah awakmu sing nguruki. Satgas ngarep iku lho tengkan awani rondo. Lah ya kan enak aku duwe ibu maneng ngono lho. Le saiki ngene, kon nurut apa ndak nang aku? Ya nurut asli nih Pak, tapi nah, lek di bokso. Nek awakmu gelem nurut nang aku mesti enak. Kon rabi wae. Aduh, sampean dhisik wae, Pak. Wah, wong tuwek dikongkon arek kok angel metu. Kon gelem rabi ndak le? Sampean dhisik sampean ta enakno lho, Pak. Kon nurut apa ndak? Ya nurut, Pak. Nah, makane kon nurut, kon kudu nurut, kon tak rabekno ya. Ini wis, sampean rabi dhisik wis. Mari ngene aku wis, melok-melok wis, yo. Arek iki ngeyel ta, Pak. Lho yo opo sih, Pak? Nek kon ndak gelem rabi le, aku wegah aku di anak kon minggat tuh tau kena mas. Oh, tadi saya mandarem nang aku. Iya. Oh, yo wes. Wah, anak weh, dah masa pimpinan, dah nurut. Oh, golek ilo pak yo. Tidak. Yo mantar golek ilo. Kamu nu diatur tidak kena. Ngatur yo wes. Minggat wes. Yo wes. Minggat tuh. Are di kon rapi tidak gelem. Mau dekene ya ke perawan. Enak wis, awak ndak kepikiran nyambung gawe dhewe. Anak wis minggat nyambung gawe dhewe. Nandi karya awak iki? Kate rabi mang digongkon anak rabi ndak gelem. Minggat pisan, jarene dikenake rondo. Ya apa sing enak iki? Apa aku iki kate name dulurku? Apa ya apa ini sing enak ini? Waalaikumsalam. Loh. Loh, Cong. Cong. Dek kene Cong. Loh. Woi. Wah, arek dak tau mrene. Woi, Le, kene Le. Kau ini tujuan nih golek sopo.
Wah, wong aku ono kene dadi mrono, kate korak-korak ora. Ono kene mule mau. Iya. Udah ketok aku. Wah. Kok dungaren to, Le? Iya. Longgo ndak diwaseno. Ketok kowe wis tepak. Wah. Mari tak paping kon sik kepreset. Suwe dari ini aku. Iya. Nang dia kon. Dono metu oleh kerjaan ndak duwe kerjaan. Wah, padha mek ponakane kluyuran tok wis. Lah, nang ndi saiki? Sopo? Ya ponakan iki, Gus. Ponakane ame tomo? Iya, kan. Tak usir. Loh. Kok iso pian usir iki opo sih? Tak kon rabi ndak gelem dadi aku dikon rabi. Ara enak, Gus, rabi. Wah, oh, enak-enak. Jadi aku sing enom iku rabi ya, mari ngono aku nundut karo anak. Ngono lho. Dadi iki usir temen nang sampeyan. Tak usir wae dong, Mas. Aduh, sepurane ya jane awak iki sing enom. Apa? Ya lek iso aku ngandani tapi ya apa wae anu kan ndak apa-apa lek pian keliru kan. Ya ndak apa-apa nek aku keliru ya kan ana ono lho. Heeh. Ngene Gus ya. Ya wae apa ya apa. Sampeyan ngusir Tole. Heeh. Lah iki lek ana wopoan nek umpung mbok tabrak motor mutu bro apa sapa sing ngisin. Wah, arek wis gedhe. Iya, lek gedhe. Umpama arek sing enom. Iya. Ndak duwe kerjaan. Kok melo-melo koncone nyolong-nyolong opo ndak izin sampean. Sopo sing sangkut? Le- oh, ngono ya. Tapi pikir ya, bener awakmu le. Terus iki apa le? Lek iso mumpung durung kasep, pean golek gundang. Mumpung durung ada ya. Iya. Ya aku tetep mau iki ya. Iya, iya. Tak tinggal ya, Le. Iya, iya. Aduh, timbang madu-madu ono kene sik. Tak nang dulur situ ae wis. Ya apa ki? Aku diusir mbek bapak ki. Terus ya apa uripku ki? Dinelah kok keluar. Kan ngemut. Tapi ngemut memutan. Sing dereng kenal monggo dikenalaken dulur. Lek sampun kenal monggo diraketaken. Kula niki asli, asma kula niku asli. Asline niku asli wanita tiruan. Dibaratno kaset iku kudu kaset asli. Kaset iku kaset kopian. Tapi ya ngono padha ae. Masih disetel nang CD padha enake. Disetel nang apa yo? Nang VCD ya padha enake. Padane karo aku dulur. Aku dipangan esuk ya enak. Dipangan sore ya enak. Apa maneh dipangan subuh? Ngedurus. Lek subuh iku padahal awak iki sik ngukus-ngukuse. Ibaratna bonte kari gatele. Lek ilang gatele kari kenyil-kenyile. Tapi wong jenenge awak iki elek-elek dadi wong rondo. Ya awak dadi wong rondo ya ndak enak. Jare dhewe ya enak. Mergane apa dulur? Lek tadi wong rondo aku kok awak iki metu titik diluk itu dikarani gendaan. Lek awak iki lo ndak metu. Awak iki jenenge ndak duwe bareng. Tadi wong rondo awak iki bingung. Duwe anak siji.
Anak siji yang ngono, jari aku tak kongkon rumah tangga. Ben aku gen gak izin karo tonggo kulon ngetan, ngalor ngedul. Lan duwe anak penggawaane kluyar, kluyur. Lek ndak bedhog ndak tangi. Lek bengi ngluyur kaya tikus. Angel temen tutoane arek wedok. Jar aku iki wis sampe kedadian. Lek sampe kedadian ngono-ngono apa dak wong tuwek sing izin. Lah wae sampe ayane sampe jam piro iki? Setengah loro. Wayahe iku ya umbah-umbah ya wis mari. Masak ya wis mari. Kok dadi arek wedok enak-enakan? Lah, tak goro. Pokoke arek wedok saiki enak. Mangan njaluk enak. HP-an kudu ana datae. Lek gak ana datae njaluk nang wong tuwek. Tadi ngono penggaweanmu tanduk. Aja kaya arek gendeng ngono lho. Apa sih, Bu? Demeng ae kaya katene ndak demeng ae, Nduk. Samane ku wong wedok, Nak. Sama ini aku sampai kejadian ngene-ngene apa gak aku sen izin. Sama ini aku mulai cilik biar katanya tak pondok no. Sama ini gak gelem. Wis ta Bu, aja tadi cangkem seloroan. Mene-menengnya ngomel aja. Katanya gak ngomel aja. Jadi biar keliru nih bapakmu biar Nduk. Jadi sama ini katanya tak jalan nih pondok jeruk kono. Keliru gawe ini apa keliru ya apa Bu? Ya dalah ini bapaknya biar. Malah-malah dalah di jalan nih burine pabrik yoso kono. Sampean. Ojo gelem biyen iku sampean iku kakean pola nyungsang jempale dadi anak yang ngene iki masih ayu ditampiki ndak payu lagi. Lawang jenenge awake iki dadi wong tuwek Nduk. Bapakmu iku biyen pegaweane nebang tebu. Pegaweane iki golek sogolan, pegaweane kuning sawah. Lah sampean iki lak sing mimpin lha apa jare aku sih? Nek wis ngono gelem meneng. Enak. Apa? Kopi apa teh? Susu. Susu. Oh, alah, sapa sing gawe iki? Ndak takon. Sapa sing gawe iki? Daro. Daro. Ndak weruh sampean. Daro. Padha. Padha cutuk yo Siti jare. Siti. Siti sapa? Siti Upa tapi Tindalia. Bu, apa Nduk? Sampeyan iku mulai mau nyocot ae. Dirungakno tangga kanan kiri ku ndak pantes. Padha ae Nduk. Maksud sampean besok lek wis tuwek ngono Nak, nyocot. Sampean saiki lek sik durung duwe anak yo yo ae. Masih aku biyen sik durung duwe anak yo ndak nyocot Nak. Enggarakno saiki anake ndak lek dipimpin. Arek saiki kan ndak manut penggaweane wong tuwek. Salah rasa iki penggaweane iki gak karepe dhewe. Kaya sepur nono stasiune. Wong wis dikandhani, aja kakean omong, Bu. Aja kakean omong. Aku ndak payu rabi iku ya preane sampean. Sampean iku pele-pele, iki ndak gelem, iki ndak gelem. Terus aku lek angkep apa tak kipasi dhewe ngene, Bu. Pikiran jajale. Sampean iki asine ndak payu rabi ta, Nduk. Sampean mlek biyen lek manut nasi aku ngono iku. Aku sak sampean ngono awe rabi 27. Kate kok kon payu teko ndi? Aku duwe pacar tibane mbokne sing napani. Disengeta ndek mburi ngene, Bu. Kate aku sama... iki loro ati, aku iki Bu, aku iki loro ati. Menawa kene ana sing gelem nang aku, gelem ndak rabi aku? Gelem ah. Sik, sing ibu-ibu, gelem apa ngapa mantu aku, Bu? Tak gelem. Lah apa ae? Rungokno ndono sing gelem. Sik, wong lanang-lanang. Takokno, takokno, takokno. Sing gelem ndak? Dek bojo aku gelem ndak? Aku sing iki, Bu. Bu. Kene ra, Mas? Mas, aku wis kadung iki, Mas. Ya apa iki, Mas? Loh, temenan, ndak kira payu lek iki mbokne. Uang iki kocoan iku ndak kocoan nang sapa, kocoan nang mbokne. Aja tirap.
rembong kembar. Uang lek potongane montor jomplangan. Wes bu, apa? Saiki ngene bu. Iki wes kelirune sampean, man kudu nyadari. Man kudu nrimo aku penane. Ndak usah ngatur, ndak usah ngamuk, ndak usah nyocot wes. Ngene lho, Dok. Ayo, apa karepe sampean? Apa karepe sampean? Rungokno ngene ndak satu karang karo wong tuwe. Sampean iki saiki ngene. Sampean kate tak tukokno kodhong. Dadi makno rek pondokan, cekne ndang payu rabi, ngono lho. Sampean iku ndang rabi yo. Nek aku ngono wis tuwek nak, ngono lho. Gelem tak ingu jamure. Kok nek sik koyo iki ngenteni mbokku mati ae lek rabi aku, Dulur. Kok api pendungamu nak? Nak api pendungane nak wong tuwek koyo ngono ta. Wis kenemenan nang aku. Wis kenemenan aku wis kadung loro ati. Aku katene minggat, aku katene minggat. Sampe katene minggat aku gelem. Iya, minggat. Dadi sampean koyo ngono karepe yo. Sembarang tak gawa. Sampeyan apa kate digawa? Sembarang. Sampeyan rene Bu biyen iku diangkes bapak. Bapak iku dunyane wake entek gara-gara sampeyan. Iki critane tonggo kanan kiri. Ngono ta. Tadi karepmu ngono ta nduk karo wong tuwek. Tadi cilik digedhekno kaya ngono. Tadi lek wis gedhe aturane kaya ngono awakmu iku ya. Ha? Aku minggat. Ya kurang ajar yo. Ayo. Dino anak nglarakno ati. Apa ndak sora biyen dadi wong tuwek bobot sangangulan 10 dino. Sangangulan 10 dino. Lah wong jenenge awak iki dadi wong tuwek malah dikonno. Kok ngerakno. Apa ana cinceng-cinceng iki? Gundang asu aku tuku kidul. Hah? Gundang asu tuku kidul. Endi? Opo iki? Aduh. Apa rame ae yu? Katene ndak rame ae ngene lho, Dik. Mergane iku lho, ponakane sampean iku lho. Jare aku ku kok sing manut nek wong tuwek, ben payu rabi. Lah wong jeneng arek sakmono kok tak kon rabi ndak gelem. Sampe dimana perawan ngorok engko. Saiki nang ndi, Nduk? Ndonok wis. Tak kenyutno ning kali ngono. Kali iki? Iya. Kok iso kelenyutno ya apa sih, yu? Mbok mencolot iku mau. Dok, nang dia dek aja nih. Kangen aku suwe dak tau rene yu. Lha kangen sampean yo golek ana kono. Loh, aku kagak meneng dhewe. Menawa wayah ndak wayah wae iki payu rabi. Aku ndak kate manut nang anak. Sik. Anak ndak kene atur wong tuwek. Pian iki ngusir temen apa yo apa? Loh, di mana garoan aku tak kate ngusir. Aduh, dulur kok ngono kabeh. Dok lah aku. Apa mana Dik? Apa mana? Ben ngusir wis dipikir sih ben iki. Loh, kok ana wong ngusir dipikir to ya apa sih? Lah, umpamane ngene yu. Iku amane arek sik enom. Mlaku nek dalanan ana arek lanang-lanang kolek meteng. Ya ndak apa-apa ta Dik, mereka ndak apa-apa wis gedhe. Lah sik biyen sik cilik, ana pinggir kali wis dicegur kali ya tak goleki. Ana nang pinggir sawah wedi kenyut ya ngono tak goleki. Saiki wis gedhe, wis seru montor, sak karep-karepe dhewe ngono. Montor wedi nubro kan ndak kira lek wis gedhe. Sing tak pikir iki lho. Lek umpamane arek iku gawe bencekan nang arek nom-nom iku, lek meteng sapa sing ndak izin? Lho, malah aku kate izin. Oh, ya sori aja. Ya ndak ngono ya jenenge sampean iki anake pian dhewe. Jenenge pian iki lho iso elek. Ngono ta, Dek? Iya. Iya yo tapi pikir-pikir aku yo elek jenengku yo. Apa nek tak golek ya ta yo? Goleke le sopian goleke yo. Ya tak budal sik aku sampean ndak omatene yo. Oh iya iya. Tunggenana ya. Iya. Ya wis. Aku nang pawon ae. Dolan dan mau arek wetok belas sing enak iki menawa mari lek nyanyian ana cewek cek opo ta gantung tresno mas mule mau aku dolan tok rek
Gantung Trisno. Mas. Sampeyan, iya. Aku krungu suarane nyanyi sampeyan niku, Mas. Rasane ning atiku nyereset. Ya mosok, Dik. Iya. Sapa jenenge sampean, Mas? Aku Tomo, Dik. Sampeyan sapa? Aku Jamila. Iyo. Jamila. Iya. Buh, potongane rek. Iki rek delok potongane iki. Agliur. Aduh. Dik. Apa, Mas? Aku takon. Iya. Aku aslinya katanya kudu sampean iki wedi, Dik. Wedi apa sih, Mas? Wedi duwe bojo sampean. Oh, ndak. Sampean seneng karo aku ta? Iya, ta masak ta. Iya. Seneng apa ora? Loh, aku seneng nang sampean aku, Dik. Aduh, aku lek sampean seneng aku, Mas. Aku rasanya ndredeg ngono lho. Loh, kok kok ndredeg? Ya aku jan ndak tau kenalan sampean, Mas. Aku ngono ah. Iya. Duh. Sampean seneng aku, teman. Iya, aku seneng nang sampean, Dik. Ya apa iki, Dik? Kadung cinta aku nang sampean, Dik. Lho, lek sampean seneng mbek aku ya aku rabiyen we, Mas. Iya, ndak apa-apa wis. Ayo lek kete rabi wis. Temen ah. Iya, kesempatan iki. Apa aku melok mek sampean apa sampean melok nang omaku? Aku melok nang sampean wis. Sampean melok aku. Iya. Ya ayo we, Mas. Ayo. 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 Ayo, ayo, ayo. Ben ndak gelem. Terus saiki tak goleki nandi arek iki? Jaman-jaman koyo ngene aku dikira pek kliru srawungan arek iki. Terus ya opo dadine awake? Aku mang ya kok kacik kasare nang arek. Iki cek sepine ndono wong blas. Nandi. Tak goleki sampe tutuk pasar tewono Negosari ndak ono. Loh. Iki kon arek wedok iki. Loh. Apa aduh? Kesel. Kesel tekan di. Aku. Nah. Aku mlaku. Loh, lah yo mlaku-mlaku nang ndi? Mlaku wis, ndak weruh arah iki mang. Endi lur sendi kidul? Hah? Lali aku wis. Takon nasi songkokan iki lho. Kadohan aku wis mlakune. Loh, terus tujuanmu nang ndi? Tujuanmu nanti? Aku golek penggawean. Golek penggawean? Oh. Ndak duwe bojo. Aku iku lek duwe bojo ndak repot-repot nyambut gawe, ngengir melok bojo le. Oh, dadi ndak duwe bojo. Iya. Umpama awakmu tak rabi aku ni apa? Dirabi. Iya. Sik lek tak mikir-mikir aku le. Loh, dirabi mikir-mikir. Sampeyan umure piro, Le? Sopo? Sampeyan. Aku ah? Iya. 15 tahun, bonjol 35. 35 ambek 15. Tang 35 koyoke ya? Oh, apa? Piro, Mas? Nek 35 ambek 15, Mas. Hah? 50. Oh, kacek mek Didi. Apa? Aku mek 30 seperempat. 30 seperempat? Yo. Temen nanti bojo ah? Sumpah aku. Ya apa mau tak pake bojo ini apa? Aku mau nyeluk sapa wis? Aku mau nyeluk Pak Le. Iya. Aku gendut nyeluk Mas ya rek. Iya sih. Nyeluk Mas. Mas ta? Iya. Temen sampean. Mas yang asli itu Mas Upin. Aku iki perawan kasep hitungan. Oh iya. Ya ndak apa-apa. Aku lek sampean ndak temen lek sampean gawe dolanan aku mending aku tak lungo ae cek wis. Ndak, saiki ngene nek panjenengan sampean teman-teman gelem menang aku. Ayo aku kepin kenal mbek wong tuane sampean. Karep temen sampean. Iya karep aku. Wani matok nang wong tuaku. Oh iya wani wong tujuh aku api. Wong tuaku koyok macan anak-anak. Oh ndak apa-apa wis. Yo. Ya ayo nara ayo. Iya wis. Ayo. Aduh le berkata. Mak, iki tak oleh nemantu, Mak. Thank you.
Mas. Ojo doa aton nang aku deh. Ya ndak Mas, aku kan sih ndak tahu ngono-ngono Mas, aku kan sih mesra-mesrae karo sampean. Yo padha dek nek ngono dek. Aku lek ngene iki Bu yo opo ngono lho dek. Iki ndung mendungan iki yo opo iki? Yo yo Mas, lek koyo ngono carane sampean anu turu dhisik apa ndek kamar kono yo Mas yo. Yo aku tak mbur dhisik yo. Yo, aku iki sih yo apa metu mikir-mikir yo opo ngono lho Mas yo. Iya waran lek ono daya ku, ndak ono ngono ya. Yo. Iya we Mas, ojare aku ngono ya. Ya wate turu dhisik dek yo. Ya aku dhisik dek yo. Iya, Mas, kemulen kok digeken ning sore kasur yo. Oh iya we, dek kono yo. Iya. Ya, ya, kamar biasa. Ngarep ae Mas. Iya biasa ae. Iya. Awak iki jenenge si anyar-anyaran. Kayak adem panas ngono. Tibae mule anake. Gem salam, sing kenduk ayam sing ngeleter, denok debleng, sing kaya anake. Sapa yo? Jalang temenan. Aku biyen ro ngono sampean, Ndol, lek kate kaya ngene aku tak pites tak katon nang dulurane kono biyen. Bu. Hai. Aku njaluk sepura sing gedhe ya, Bu. Iya, Nak. Aku saiki anu wis, Bu, sadar, Bu. Bu, palingan aku iki palingan biyen ketempelan paling. Kok saiki mrene eling nang wong tuwek ya, Nak, ya? Iya, Bu. Aku saiki wis sadar lek dadi anak iku pancene kudu manut wong tuwa. Iya. Nduk, sampean seru. Kuwi apa? Lek ibuke sampean wis mlebu bojo ne bapak baru. Sik, Bu. Aku sik sing katene ngomong dhisik. Tu ngomong apa, Pian? Sampean wis duwe bojo. Loh, maksud sampean lho, aku sampe oleh 3.5 bulan saiki benak. Oh, kalah bungah lek ngono carane. Yen nek sampean mentolo karo wong tuwek sih, Nduk. Ngene lho, Bu. Ya apa? Sampean iki anake kan situk mekan Bu aku tok. Iya, Nak. Aku nek duwe bojo sampean ngrestu ya apa ndak? Loh, ya nemen restu aku nang sampean, Nduk. Kate rabi pisan sampean. Aku kepengin di mewahno kaya iki. Jok kuwatir, jok kuwatir. Tunjukkan gambarnya yang mewah-mewah. Sing mewah kaya iki aulane, permadane. Aku seneng kaya iki dekorane. Wis njaluk apa sampean tak turuti wenak. Sound systeme rabi temen. Sound systeme iki ae enak, Bu. Iso. Temen. Iya, janji. Iya. Jangan pusi. Masih sampean njaluk carane Hebin tak tanggapno. Iya ta? Iya. Jaluk ah. Bahagianya hatiku. Loh, temenan tak tanggapno carane Hebin marine sampean lek pernikahan yo. Bu. Hah? Temen iki, Bu. Iya, ndak korona. Aku duwe calon lho, Bu, saiki, Bu. Endi calone ayo, wong endi anake sapa? Tapi sampean nrimo yo kudune yo. Anake Bu Harto ta? Anak Ibu Arto tadi. Anak siapa, Nak? Si Tabu. Ya, ya, ya. Ini ya, Bu, ya. Pokoknya sampean kudu tepat janji. Iya, weh. Tak tanggap pelajaran, enggak apa-apa, weh. Meriahnya kaya iki, meriahnya. Indahnya kaya iki. Dekorannya, wuh, mapan. Mewah. Enggak ada duanya. Ya, iya, weh, Nak. Sound systemnya ya iki, persis pokoknya. Saiki calonnya sampean nanti, Duk. Saya tak celuk, ya. Loh. Saman mbok kempet yang buri gak diceluk sen, Nduk. Ya ndak ngono, ibu kan aku saelingku ibu koyo macan anak-anak dadi aku dikliru. Ndak, aku matuk dhisik ngene lho. Bu, iya Bu, sing gawe jajan yo pancet wong iku, jajane mau enak pole, Bu. Enak kenyul-kenyul koyo embuk-embuk susu. Heeh, tapi aku sik durung mangan, sik durung rasane. Oh, ya mari ne. Kok sik masak yo iku pisan nek enak, Bu. Ya, ya, sembarang iku ya, Bu ya. Iki penabuhe iki kudu iki pancet, Bu. Iya, jaluk kabeh enggak apa-apa, enak tak weno sampean. Iya, iya. Tapi sampean. Mas. Kene, Mas. Mas. Kate duwe mantu awak iki. Nggih. Monggo pinara. Aduh, aduh, Nak. Aduh. Dok. Dalem. Neng di sampean iki. Sopane ya kunu-kunu, sopan santun, Bu. Cene wis ndak usah belajari lek kaya iki, Bu. Masih lah sopan santun, Nduk. Jenenge nang anone wong tuwek ngene-ngene iki ndak oleh, Nak. Ojo pancet ae. Aku engko mutung maneh lho. Oh, ndak wis. Mas, ya iki wong tuaku, Mas. Bapak wis ndak ono ke biyen mulai aku sik cilik, Mas. Ronde. Tapi saiki jare kabar iki mau ya duwe bojo jare, Mas. Aku duwe bojo baru aku pilih. Iso, aku wis oleh 3 bulan ponjol sedina saiki. Iya.
niki ketok e cilik tapi kursi sak mene kok ndak sedeng aku sih Mas. Dok. Saman kepindro bapakmu anak. Nggih. Ya kepindro bapakmu, bapakmu turu tak guga yo. Guga ono, Bu. Ya apa Mas? Katene nyeluk, katene nyeluk bojone ibu sing. Oh iya iya. Ya ndak apa-apa jenenge kenal. Aku jenenge kenal biar maro tuwa. Nggih. Jenenge dhewe maro tuwa. Kan ngono ah. Wong main cek api erek. Iya. Iya. Iku langgar iku. Iya. Aku sogeh ke durung lahir biyen. Oh, heeh. Ibuku lho mulai jalan jaman Majapahit ini wis kaya raya oh, terkenal. Iya, iya, iya. Iya. Untung pokoke untung. Untung bapakku sing nyambung. Iya, iya, iya. Amit amit ibu re. Aduh, bojoku kalang ganteng. Sing ndi dek bapak dek? Bu. Sampeyan kok diredong-redong kaya wong semper ngono sih, Bu. Mbok sing bener. Mas. Hey. Aku kan sik durung tau lho. Pak. Ngapunten. Oh, iki bapak sampeyan dek. Oh, iya iya iya. Nggih. Hei sungkem. Pak, sepurane, Pak. Sepurane nggih, Pak. Pitipeten kelepatan kula, Pak nggih. Sepurane nggih. Lah apa iki? Kok kaya apa Mas? Loh, kok kan mo? Kok sampean, Pak? Ya apa sih materimu? Loh, saya kenal apa sampean sih? Kok sing kenal kok. Loh, sampean yo apa sampean? Ayo. Oh. Loh, iki sapa iki? Loh, iki bojoku iki. Iki bojoku. Loh, iki mertua bojoku. Loh. Loh, iki mantune, Pak. Mantune iki, Pak. Iku ibu sampean. Iku anakku. Loh, iku bapakku, Dok. Loh, mertuane iku, Dok. Mertuane iku, Dok. Sing genah kon. Loh, iki bojoku iki, Pak. Paling kon gendakan wis lawas. Loh, ora lawas. Ya apa iki sih? Loh, iya mbah sampean ya apa sih, Pak, karepe sih? Ya apa iki? Lah iya ya apa iki bapak iki ta? Ayo kawin lari. Kawin lari. Loh. Sik. Ono apa iki kok rame-rame? Ngene loh. Ya apa? Anakku dhisik takon rabi ndak gelem. Terus takon minggat. Kongkon minggat. Terus oleh bojo. Oleh bojo. Aku goleki anakku ndak ketemu, aku kepethuk arek wedok iki tak rabi. Terus dirabi. Iya. Iki anake sapa iki? Anake iku. Anake. Anakku iki Pak Kantung. Oh, Pak Kantung untung coplok iku. Iki anake iki. Iki anake. Oh, dadi ngono. Asal usule. Diusir. Yo klirune sampean, mung di anak kok diusir. Sampean yo apa? Aku yo padha ae. Diusir. Anakku kan ndak payu rabi. Terus. Lah terus marune minggat, aku di omah ana sing rabi aku payu. Oh, iya ya. Saiki ngene. Timbangane sanksi. Heeh. Sampean tak olehno makne anake pancet tak olehno anake. Oh, dadi pancet dadi keluarga. Pancet dadi keluarga. Ndak apa-apa yo. Ndak apa-apa lah sampean oleh anake nyungsang. Mosok kate nyeluk bapak nang anake. Tapi aku ndak rugi aku tak pakan to. Yo ndak. Ele. Kon rabi iki ndak apa-apa wele. Yo, ndak tak apa-apa nek karo tak tili tok. Ya ndak apa-apa wele. Ah, ya lek tukang tili iki. Eh. Penang ping loro iki. Mari rasane. Cak Gus. Ora tilake konoan iku. Adik Uut, adik Juwati. Ngene to mo ya. Adik Tomo, adik Roni Rene. Yo. Iki ngene ngono nek ya. Lek diterusno cara lakon iki cuma cerakone jarang. Oh, iki ya cuma lakon iki jarang kencak. Ayo, mbok menawa kanggone awak dhewe nganggo cerita nyinggung perasaane sing tuan rumah, aku yo njaluk sepuro sing akeh. Ya muga-muga aja sampe ngeneki nang sing di omah, uga nang sing nyambut gawe. Demikian tadi adekan-adekan Kuda Kenja yang dipimpin oleh Cak Kepin dari Desa Jatidono, Kecamatan Kundir. Apabila ada kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ayo Cak, reok aja.